Oke, permisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ya Allah, jable nang dia ya. Kok ora eneng. Montore ape dinggo betuku sarapan kok ya ora eneng ya Allah, paring sarapan. Paring sarapan, paring sabar ngadepi sujable tak golekane iki guys ya. Montore Mbak Mur iki. Mbah pemirsa golek ya tak goleki numpak motor ya rene. Anjir iki. Tak kono sarapan. Kok ya rene ususe tok dhewe ngering dipikir sam. Angger ususe kenceng ya wis. Tanggane gak dipikir sam. Paring sabar, paring dhuwit sing akeh. Iki kok dhuwit ae to, Lek? Lah apa wong urip ra dhuwit? Wong mati ya nganggo dhuwit kok apane urip. Wong rene iki. Susku. Ya tang palsu. Aku kena lesu turing-uring. Kok yo wong rene yo tak ubengi ngene ramto rene, ngene kok rene. Jane iki demenan nang ndi ngono. Apa yo kuat ngatasi ngono lho. Lah iya. Kok ora karuan parake? Mbah. Ya Allah, Mas. Oh, wetenge dhewe. Lak. Wetenge dhewe iki pemirsa. Anda. Lho ya, aku ora ditukokno kandhane. Biasane latihan mangan. Mah. Kok mbok aku? Mah. Aku purek. Kok nukokno sarapan Dik Dames emoh telakem dhewe sing mbok urusi. Jari sapa wong enek nganggur ya tak pangan Adik. Ya pancen kowe iki kurang perhatian ambek aku kok. Ngono kok aku kon perhatian mbek kowe. Ora, aku ora perhatian mbek kowe. Kok nukokno sego mo. Mbak, aku tukokno sego, Mbak. Esui, Mbak. Mbak Bur. Wetengku lesu. Wetengku lesu. Tukokno sing enak. Napa? Sepenak apa? Kowe ora nggone Bu Wartono apa ora? Gak roh mak sing anyar ki dereng Oh, alah kowe iki roh anu kuwi lho apa? Kuwi lho. Nganunan montor kuwi lho, bengkek anu sing montor. Showroom montor. Terus menggok. Wis kuwi. Bakul es. Bakul es apa ya mak? Bakul es endi? Ya Allah, iki piye? Itu Nek iki didono pisan-pisan ngono lho mak dadi ki ero. Ya ngono kuwi sampijing ngene iki aku. Iki gak wong kene dadi ki nek didono tek ngono kan pisan ro. Tak ra karuan teke. Wis ngene mak seni. Dudoe sing agung. Dudo. Heeh. Sak anu apa? Sego pecel nggo dudo. Iya lah. Dudoe sing Nek ditem kutah ki ya. gak popo. Kutah-kutah lah. Kuwi gak lesu. Kok aku. Tapi iku sarapan ya sih. Tapi yo mbok wae. Biasane rapa ijek ki enak kowe sana. Cahku senengane kelet-kelet. Lan tuku loro kon mbak aku ta lesu aku kok. Tah kok. Wis. Jadi Pak ya. Kita duit bos kowe. Iya i. Lah aku golek iki yo ngono mau kok. Asline kok ora nang duwike tas kok. Mae tuku pelendi. Pel ki apa? Pala apa wipol? Alah pol-polan kek uyah ngono tok wis ah. Wong ki menu Indomaret kok. Inilah kamar Rafa yang bau pesing. Ata kendang.
Ya Allah, bro. Jelek ya ndang ditukokno lek kowe ndek dhuwit apa ora leh kok. Arane elek. Ayo tak gendong. Ayo. Kok ngarani jelek iki kok koyo kowe pinter golek kaya wisan. Kowe pinter golek dhuwit apa ora? Heh? Ampun pesing ngene lho kok. Wong wedok endi sing gelem? Ora ana gelem wong wedok iki. Rasah maido. Kowe gemblong kowe kok. Plek japlik. Uplek. Olahraga kono lho. Wis ge sarapan lah nek ngene iki lho ora ngamuk. Ora ngamuk. Mergo sarapan. Malah banter nek bengok-bengok. Gak iba, aku ngeper sarapan iki Malah ngantuk. ngantuk. Setengah 8. Ya Allah. Limangan dik 5.000 kok. Golek jablek ngantek pencor. Ndek bengki yo wis Mbak dik 200 tak sigok entek. Arek 26.000. Tak nggo tuku jajane Rafa. Yo sabun-sabun iki. Bismillahirrahmanirrahim. Duit kan di tanganku iki walah. Mantap. Ayo, pers. Aku aja nek keuangan jablek ngono ya wis ra karuan ya, Mbak Pal. Opo ae? Maksudnya gak terkontrol ngono. Wong nenek dekne kadang ayo budal. Lonjut kayak pira-pira teh. Gawane no 200 ku yo entek, ya Mbak ya. Ane Pak Pin kayak 100. Menenek acara meneh 100. Nek tekok duit aku gak duwe aku. Gak duwe. Ya ngono ki dilalah. Nyekel duit entuk ya Mbak ya. Ngono ki dilalah ya nek uang nyilah yo gede piye. Piye? Tak cekel duit dompetku dhewe ngono ya. Nggih. Nek kali pake itu sing bunder. Karena kan dilalah yo dolan aku ndek duit. Utang ngono ki yo grewel ngono. 2,5 juta. Keleyang ora balik. Wis dianggap Yo mungkin sapan-apan. yo apan-apan iki kaya munine kan anu tembusane lho Mbak, tembusane ora muni. Lah munine Senin iki. Senin ngantek Senin iku kathah, Mak. pirang-pirang wulan. Seteko senene sing pundi? Ya Allah ya. Sak melarat bulung kene. Aku rung pernah utang jutaan nggone tanggaku rung pernah. Kena mbok tekoki tanggaku. Tenan aku hidupku ya pancene ora kudu wong. Anu Mak. Yo apa enake lah yo, Mbak. Rasa adanya. Tenan ora ndek motor ya wis mlaku ngono ae. Pamane ndek dhuwit ya tuku elek-elekan ngono sing motor bodong-bodong. Mampune nggih, Mak. Maksudnya mboten moyo ngono lho. Wong diarani aku motorku ndek jaman kaya bolak-balik ora nek motor bodong. Bodonge tanpa surat nyer, tapi gonta-ganti. Sak sisa biasane Mak. Angkat dijipuk wong. Ya ora apa-apa wis aku ngono. Saiki kan gak Dealer. dealer. Kan ya bisa beli. Kalah isin. Dah. Pameri sapa? Aku wis penting iso glinding kok, Pak. Tenan, Mbak, aku iki uripku tenan kok. Untuk wong utang wah. Kula nggih. Nek saiki ki ora melarat tenanan iki. Saiki udah pinter-pinter kok ya, Mbak ya. Tapi kula iki mbok mangki kadang padha nyileh bang padha deal 40 juta mbok ngono mang. Halah. Wes aku ketimbang ngelu benulan
Ya Allah, do kewendel-kendel saiki. Mana matan do rene utang bro. Mak kula badhe utang, kula niku wis ditinggal bojoku utang 70 juta walah. Lah duwe mbok nggo apa? 70 juta. Utang kok 70 juta ning nggon ndelik Damis. Ya Allah. 70 juta mbak utang nang nggonku. Ya Allah. Terus enak mbak wong Jonegoro. Bukune iki dibudohi. Buku utangan. Jare duwike digondol wong ngono lho. Duwike nang kene iki ora enak wong bayar. Lah kuwi Bang Batak apa Bang apa? Utang duit piro ya? 5 juta mbak piro? Bayu. Kan terkenal lek Damis apian. Apian taek. Nah. Tapi nek aku yo Mbak, paling yo dilalah aku ndek dhuwit kuwi, paling tak weno. Kok dilalah ki ora tau cekelan dhuwit. Aku ora tau cekelan dhuwit yo. Cekelan dhuwit itu tipu wong. Yo piye? Sakwise jiwa naluriku kadang ngono yo. Mbah. Duit tinggo nyekolah anak iki mulane aku gak iso. Maksudnya iki berbagi-bagi yo tak rondo tak anu dhisik. Duit iki tak nggone janjan omah dhisik lho, Guys. Lah tuku langsung dandan lho, Gen. Tak menikmati hasilku ngono lho aku. Kayu ngempet apa-apa ya tak empet ya. Coba ya. Mangan yo sak enak. Kopetel ngene iki 5.000 wis marek kok. Nah, kamu tuku apa? Tumbas tapi mboten sego pecel. Apa? Anu, urak, Oh, garingan. oseng pare kali tempe ngoten. Enak. Timbang Pak aku ki mangan apa kok seger ndek pengki pengen gram yang pengen mangan mie. Nggih, dene masak mie kita iki. Wis tak nikmati uripku ae. Ya Allah. Sowek kering ya, Sam. Apa soto, bakul soto wis Nggih, enak. buka. Ayo bojone lara dadi kadang kan nduk kontrol. Bakul soto bojone lorong ya ndek kenane kenceng iya. Kenceng batu ginjal ya. Wis pirang gram ngono lho. Pira, Mbak? Anu ya. 6 cm ya Mak Mona. 6 cm ya Allah. Awake cilik kok nggo watu akeh. Arek. Pak Mi cek cilik, Pak. Mana apa tak terapi. Pak Mi akan anu kan. Minum obat. Akan minum obat. Ya. Gak apa-apa lah kan. Mau loro iki ujian kok. Ujian wong urip. Sopo sing kuat ngakoni yo ngelongi juta jarene sing gawe urip ono. Tak jujur-jujurno wis parek nyer wage kan. Ya nang dudu yo arek. Anak duduhe merekok yo, Mbak. Wong ora ngapal aku, Mak. Yo ora masuk. Kan jarang mereka oleh lho. Mereka kan pate. Pamanipun Mas. Apa lho, Mbah? Wartono. Nek Mas Semi mbok kongkon delok HP gak? Aku sibuk pekerjaan, Mbak. Udah belum? Mas Semi iki. Mame. Hah? Hah? Udah belum? Udah. Udah. Harap. Itu mbak kenapa bedel bareng mau? Ini tapi endang tempene tak berapa? Mbak ngombe Mbak, aku sereten Mbak. Ono Mbak. Kono capek ngantek nonggone Rafael parki.
makan tapi. Oh itu gue nyumpel anu ngene wis. Wis soda kopi teh. Ya ampun. Ora wong tok sing sedekah iki. Heeh. Tuh gedel pira mbak 2000 di forma. 2000. 2000 ya. Foto 5000. Ada yang gedel bareng. Ini apa lagi? Loh, kok ada cuma biru? Waduh. Waduh, orangnya. Rafa itu penyemangat. Baru sekolah ya. Udah lah yo. Ayo baca apa nampak? Nak setung ini kan. Jadi ada warnanya, TPA. tapi yang bisa ya adalah Andi baca. SCP-nya di Sholat. atas. Itu kan hilang kan? Itu kan itu kan? Lah kamu pakai jajan di rumah apa? Itu kan ini kan? Jajan? Ah. Masnya sekolah dhisik yo. Oke. Ayo, Fa. Ayo berangkat ya. Berang makan coklat. Berangkat. Berang makan jam berapa? Anu lah ditutul mae. Ngono anu kok aku kleru. Tas di tas. Duwe mbok jalukno apa ora ya Allah. Wis dijaluk nakang-nakang. Terima kasih Kak, Bos, dijalukno my bestie. Bajak apa motor? Durak. Enten terong, Mak. Mbak banyu, Mbak. Tapi kok petelak rambut kayak ikan. Oh iya. Pak? Duh, balik lagi. Jajan ndi? Iki? Ini? Terus apa? Yakul ada Yakul. Terus saya mboten Yakul ya. Iya kan? Oke. Oke, terus apa ini? Enggak. Enggak. Ini? Oke. Sip. Dah, tutup lagi. Yang apa, Pak? Anton terong. Loda. Dia bakso asem, bakso menir. Napa nek gak loda? Karo pake tumbasno sop-sopan saithik ngoten. Ibu nasi. Kita sekolah dulu guys. Isi le, Mak. Anu kan di motore. Ya Allah. Kamu ayu kok. Wes makannya apa? Ah. Kok suwi meneh, Cak? Ya. Ayo. Ya. Walah murid kakek Pak gak bisa lewat Pak. Banyak Pak. Ini kembang apa? Iya. Oh kemuning. Kemuning. Tapi banyak orang. Oh kebarongan Pak, ada barongan. Halo.
Rafa wedi bareng. Ya Bunda. Dadah, Teletubbies, dadah Teletubbies. Rafa wedi. Rafa wedi guys. Iya, dadah halo. Rame nembong. Oh, pada sekolah anak-anak dhewe guys. Hari apa? Iya, selamat sekolah Cepu SMP 4. Oke, SMP 4 guys iki. Kapan barengan, Pak? Ada barengan? Pak, halo. Awas. Oke. Selamat. Hari apa? Saya subscribernya. Ya, hari apa ini? Hari ulang tahun SMP Negeri 4 Cepu. Oh ya, selamat ya. Oke. Ucapan ulang tahunnya, Mak. Selamat ulang tahun. Hari. Selamat hari ulang tahun. Selamat hari ulang tahun SMP Cepu. SMP Negeri 4. SMP Negeri 4 Cepu. Super. Ya, terima kasih. Ya. Ya kan coba lihat kalau babaknya tuh semangat. Dadah. Kalau baru. Pada metu kabeh. Dadah. Ren. Oh semangat. Semangat Kak. Semangat dadah Rafa dadah. Dadah. Iya Bunda. Iya, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Kak. Iya. Sini ada agak sini. Selamat ulang tahun, cantik. Iya, selamat ulang tahun. Dadah. Wala punya. Kak masakan? Masyarakat. Cantik semuanya. Oke guys, selamat ulang tahun. Oke, super. Ya wes yuk. Ayo masyarakat, dadah. Wes yuk kita sekolah guys. Oke.